Waduh peluru rame kapiara si lawa kalong luru pandelian ing Kanjeng Bo, Kanjeng Rama kula ingkang sowan. Wah dalah Antasena iki. Wah, wow, kang edan anakku Antasena. Inggih bekti kula katur. Iya. Wis pun wa tampa nggih kula Antasena. Iya. Cak bagus tak tampa. Antasena arep nyang endi? Nyuwun mangapunten, Bo. Sekawit kala wau kula sowan dhateng Jodipati. Namung kok suwung Kanjeng Rama Werkudara mboten lenggah wonten kasatriyan. Ngupadi bapakmu. Inggih. Ana wigati apa? Kepareng kula badhe matur wonten ing Kanjeng Rama Werkudara. Mangkono. Inggih. Werkudara Antasena arep matur maju wa. Bayem bayet ing Antasena kuwi arep matur apa Kanjeng Rama kula kepengin matur wonten ngasapa duka Kanjeng Rama namung Kanjeng Rama ampun duka. Wah yen to aturmu becik nora-norane aku nesu nora-norane wong tuwa nesu karo anak yen to anak manggon miturut karo wong tuwa matur ana wigati apa Kanjeng Rama sowan kula ngadhep wonten ngasapa duka Kanjeng Rama kula namung badhe nyuwun pangestu. Njaluk pangestu apa? Arep ujian TA. Mboten. Kula namung badhe matur Rama, kula nyuwun pangestu kula badhe rabi Rama. Wah. Rabi. Inggih kula nyuwun pangestu. Yo tak pangestoni. Wong wadon ngendi sing kok gandrungi sing kok tresnani. Maturo. Bapak saguh ngrabekke kowe. Nyuwun mangapunten Rama, muka sagedipun kula kasembadan nambut silaning akrama. Menawi paduka Kanjeng Rama Werkudara dering saged minangkani syarat sarana dhaping temanten. Sopo calon ngantene wedok sing kok tresnani sapa? Mboten sanes namung Bathari Manik Lungit Kanjeng Rama. Manik Lungit kuwi anak sapa? Atmajanipun Eyang Pukulun Bathara Guru. Wah. Yo aku matuk. Kowe daop karo Manik Lungit aku cocok aku matuk. Namung wonten syaratipun ing kedah paduka Rama Werkudara wujudaken. Aku kudu mujudake syarat sarana apa? Wong tuwa mesti saguh waton anakku kelakon rabi. Syarat sarana saking Kanjeng Eyang Pukulun Bathara Guru ingkang kedah Rama Werkudara wujudaken inggih menika. Rama Werkudara kedah ngaturaken wujudipun Sekar Sudarma Basa Dewa Sinungga. Wah. Tuh, Rama Werkudara. Saksma wae ya sinos maya winah yuwe ngasepi ah yen nasib
simpen telenging kabu pambukaning waruna kalen saking liya playaping aluyuk pindha pesating supena ing weladalah bapak kok ngono iki piye wo Kanjeng Rama Werkudara kok terus klepat dosa kula napa wo salah kula napa menapa atur kula purwa madya wasana kala wau klintu wo kowe adalah iya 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 Antasena inggih kados pundi Kakang Semar inggih pripun Gus mesti wae Antasena kowe ora mangerteni kados pundi wo ngene kowe mau matur pukulan Bathara Guru ndarbeni pamundhut utawa sarana bisa ning kasembadan kowe dhawuh kelawan Manik Lungit nggih leres ngaten mongko syaraté mau piye bapakmu Werkudara kudu ngaturake wujuding kembang sing diwastani kembang Sudarma basa Dewa Sinungga nggih niku kembang sing kudu diaturke Pak Di Antasena tak kandhani ya kuwi mung sasmita tembung kudu dionceki werdine kepiye lho liripun ngados pundi ora ana wujudane kembang Sudarma basa Dewa Sinungga kuwi kembang ingkang ora wujud tegese kuwi sasmita tembung ora kembang ning tembung ora tembang ning tembung liripun ngados pundi Sudarma basa kuwi tegese wong tuwa basa Dewa Sinungga kuwi saka tembung dewa kajunjung utawa dewa dijunjung diunggahake. Wardine Sudarma basa Dewa Sinungga sing dikersake dewa, sing dikersake pukulan Bathara Guru kuwi bakal kasembadan Antasena kowe dhaup kelawan Manik Lungit ning syarate bapakmu Werkudara kudu sembah sungkem sujud basa kelawan Bathara Guru. Wela dalah. Wa Prabu nek ngeten kula diapusi kalih dewa. Kula nyuwun pamit, Wa Prabu Kresna kula badhe ngrusak wontenipun kayiwangan mengko dhisik. Aja kok kaya ngono tembungmu. Kowe arep munggah ning kayiwangan arep gawe rusak. Kula dipun atepusi kalih dewa. Mengko dhisik ana dalane ana cara. Liripun kados pundi, Wa? Ana cara. Bisa ning kowe kelakon dhaup kelawan Manik Lungit. Ngangge cara pripun? Kakang Semar, nggih pripun? Anakmu Petruk ndikon rene, Petruk rene dole. Enten apa, Gus? Petro, nun, kowe tak wani gawian, gawian napa? Gawake dingklike diajeng, dugi kos-kosan, oke, siap. Napa gawian nih? Kok kuwi lho? Lho lan napa? Bisa ning bendaramu Antasena kelakon rabi kelaman widodari Bathari Manik Lungit. Nggih. Kowe gelemo tak dandani. Dandani napa? Tak dandani jeblis kaya kadiku yo adangku Werkudara. Oh, ngeten. Lah napa kula mampu? Wis to manut to bae. Gelem ora? Nggih, purun. Manut tak dandani, Petruk. Nun. Loh, suaramu ya kudu rubah. Aja suara Petruk ngono. Lah, pripun?
Ora iso iku lho. Kudu gedhe. Wah, kurang gedhe. Wah. Kurang gedhe meneh. Mboten iso kok ya. Antasena. Nggih, pripun wa? Dadane Petruk dodoken. Wis lakon tak. Pertak. Pripun wa? Dadane Petruk dodoken. Ampun seru-seru lho, Gus. Ampun seru-seru lho ancang-ancangi kok ya medeni. Siapa? Pripun mangga? Coba Petro. Wah. Kurang gede antasena tutuk meneh. Nggih, beres. Wah. Kurang gede meneh. Ah. Kegeden. Kegeden. Rada mudun sithik, rada mudun. Pun kene. Wah. Malah kaya warku doro anakan. Wah, jlitheng kakangku. Lah, wis pas. Wis pas. Jane wau nganggo watu kok wong. Resna jlitheng kakangku. Lah, wis pas ngono kuwi. Sing gagah ngadeg. Wah. Aku arep kon ngopo? Basamu ya kaya Werkudara ora kok. Wah, iya. Kowe somena marang Kanjewangan Suralaya, manuta bae kelawan Antasena. Sing dikamsutke piye? Wis tangko ning dalan benci kandhane Antasena manut to. Yo manut budhal. Halang Iwan Nagar Pandamon Caradinan Merke Gunang Surem Sorati Tanpandang Kasar Lengpat Jaring Purnang Ningge Gunung Sono mau di sekaring gunung langgeng. Antasena ingkang bali maneh mring Kayuwangan ngadep ana ngarsa ulun. Inggih Eyang Bukulun. Keparenga kula ing sowan menteng asapa duka Eyang Bukulun. Ing pangangkah namung badhe nuhoni menapa ingkang dados pamundhut paduka Eyang Bukulun. Sekawit paduka dawuh Bukulun dateng kita paduka pun Antasena menawi kula badhe kasembadan dawuh kalian Bathari Manik Lumit menawi kula sampun kasembadan nyuwunaken Kanjeng Rama Werkudara ngaturaken wujudipun Sekar Sudarma Basa Dewa Sinungga. Awis saking menika Pukulun sowan kula kepareng wonten ngarsa paduka Eyang Pukulun. Hong mangarcana mulih disaring gunung langgeng. Iya.
ing wungkuran niku Sudarmanira Werkudara. Ing bakal ngaturake wujuding sarana kembang Sudarmadewa silungga. Inggih pukulun. Lamun ta mangkono Mara Werkudara maju wa Werkudara. Werkudara ngadep ana ngarsa ulun minangkani apa kang dadi pamundhut ulun. Sang Hyang Bukulun Bathara Guru kaluhuran. Kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka Sang Hyang Bukulun Bathara Guru. Suruh dhateng panyuwun kula wonten ngarsa paduka Hyang Bukulun Bathara Guru. Mugi paduka Hyang Bathara Guru minangkani panyuwun kula sagedipun kasembadan anak kula Hantasena dhaup kaliyan Bathari Manik Lungit. Sarat sarana kembang Sudarma Dewa Sinungga endi? Wujuding kembang Sudarma basa Dewa Sinungga ulun pundhut sembah sungkem bekti kula katur paduka Sang Hyang Bukulun Bathara Guru. Mangaracana Ma Yudhi sekaring Bono Langgeng nyata lantip ingeng dadya panggraitanmu kawaskitan kawasisanmu titah ulun Werkudara. Jeneng kita sembah sumungkem sujud ana ngarsa ulun ngaturake basa iku padha karo jeneng kita Werkudara wis nuhoni apa kang dadya paminta pamundhut ulun sarana bisaning kasembadan Antasena dhaup kelawan Manik Lungit. Wujuding kembang Sudarma basa Dewa Sinungga wis ulun tampa. Bratasena Werkudara kodrating jagat pinesti atmajamu Antasena dadi jodhone atmaja ulun Bathari Manik Lungit. Ibarate kupat bongkot antuk bongkot pucuk entuk pucuk Antasena majuwa pinesti dadi jodhomu Manik Lungit. Samono mandi sabda pangandikane Sang Hyang Bukulun Bathara Guru pinesti kang dadi jodhone Radyan Antasena miwah Sang Hyang Bathari Manik Lungit ya Bathari Manik Lungita pinesti dadi jodhone kaya wis dimangsa kalane cahya manter sasada lanang jagat saisine yekti nekseni punika ta wahyu langgenging bebrayan sajiwa temanten kekalih nugraha ndayani kula wangsa langgenging bebrayan. Nugraning dewa tinampa jeneng kita Antasena wujuding wahyu langgenging bebrayan ih ngaturaken nggih panuwun Hyang Bukulun Werkudara. Bukulun Bathara Guru kados pundi? Nugraning dewa tinampa temanten atmaja jeneng kita nampa wahyu ning jagat bisaning wahyu ndayani marang kula wangsa kawula dasih bebrayan agung amarta jeneng kita Werkudara
Antasena lan Manik Lungit ulun pasrahke marang jeneng kita Antasena, enggal jeneng kita Baliya marang Raja Ngamarta. Kawula hangrantu kundur jeneng kita ibarate mboyong nugraning dewa. Owah iulang genging bebrayan Antasena Warkudara. Kresna, Kakang Semar piye? Alhamdulillah. Ndara Antasena sampun mboyong widodari. Bathari Manik Lungit kasembadan dhaup. Tata gelar mboyong Bathari Manik Lungit namung yektinipun mboyong wujuding kanugraning jagat wahyu langgenging bebrayan, Gus. Kakang Semar ya bener. Kadang-kadang ayu padha nganakake pesta Ndrawina. Wah, engko sik. Pesta ya pesta ning kae sapa? Wah, aku Werkudara. Wah, aku arep mulih ning Jodipati arep ketemu bojoku Arimbi. Arep tak ngohohi. Wah, bajingan. Ngopo bojo-bojoku dhewe kok misuh? Wah, kaethekku tekku. Wah, pokoke ngene andeng-andenge Arimbi. Wah, juh. Hai sapa? Mengko sik to sabar to sabar. Mula salahe kowe ora gelem. Wah, ndang kae sapa? Bojoku kok tak selar rusak. Alah sedih lo sithik wae. Kowe cucul apa ora? Wah, aku moh cucul. Saiki pilih Arimbi apa pilih Diajeng kowe? Ya wis Diajeng wae. Jebul asune Petruk. Sementing aku wis mampir jadi pati. Wah, Arimbi mbok kapake, ora tak kapake. Ngono wong kok cemburunan. Kakang Semar, nggih Gus, muga nugraning dewa wahyu langgenging bebrayan. Kejaba ndayani kula wong sing praja ngamarta uga ndayanana marang temanten Sarimbit. Nggih Gus. Dayanana dateng yanipun Rokok Mas Bagus Dwi Darwanto. Mas Dwi Darwanto ugi Mbak Ayu Siti Halimah. Kanthi daya kanugraning jagat temanten Sarimbit antuk wahyuning judul tetep dados keluarga ing sakinah mawadah warohmah. Amin amin Allahumma.
Ugi ndairana dhateng keluarga ageng yenipun Bapa Marimin dalasan Ibu Tarmi sak keluarga. Kanthi daya kanugraning jagat sak paripurnanipun anggenipun kagungan kersa tansah manggih rahayu wilujeng tansah pinaringan sehat seger kewarasan rejeki banyu mili kabagyan kamulyan ndayani keluarga ageng Bapa Marimin dalasan Ibu Tarmi sak keluarga. Barokah saking ngersanipun Gusti Allah rahayu rahayu rahayu. Kula ngaturaken nggih manuwun dhateng sedaya kemawon ingkang kepareng nyengkuyung wontenipun paragyan. Wiwit kala wengi ngantos enjing menika sedaya tansah manggih karahayon kanugrahan saking ngersanipun Gusti Allah. Pribadi kula Semar Greng minangka wakil kanca rombongan Greng Group saking Brumbung Karangasem Tanon Sragen. Nyuwun pangapunten menawi wonten kladuk ngatur wonten kirangan samukawis anggenipun natra panglipur. Panyuwun kula sanes wedal saged pinanggih malih. Panyuwun kula selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton lan ngrungokke tanggapan. Amin Allahumma. Sing SMS kathah sanget matur suwun, mugi-mugi rejekine banyu mili. Rejekine lancar sukses kelakon wayangan dhewe nanggap dalang greng. Amin Allahumma. Amin. Sanes wedal pinanggih malih. Kanthi parmenting ngatur akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinuka pintu karahayon rahayu rahayu rahayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Kinang kos karono ngapa